Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pinisepuh, aji sepuh, sesepuhing dusun ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng panjenenganipun Bapak Katiman Sagotrah ingkang kawula bekteni. Sumrambahipun dumateng para pamirsa sedaya kakung Mbah Putri ingkang satuhu bagya mulya. Murwakan atur boten kesupen sumangga ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Paring inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dalu menika kula saha panjenengan samu tansah winantu karaharjan kawilujengan saengga kula saha panjenengan sami saged angestreni menapa ingkang dados nyadajatipun panjenenganipun inggih menika Bapak Katiman, Bu Sulastri, ugi Mas Sahroni. Niki wau setengah diplekoto diadak yoga pun matur. Nggih, mboten napa-napa. Perlu kaweningan dumateng para rawuh kakung Mbah Putri. Bilih ing dalu menika Bapak Katiman ugi Bu Sulastri Mas Sahroni inggih menika gelar satunggaling kesenian Jawi arupi campursari, jaran campursari inggih menika asmanipun Turangga Agung Saputra ingkang mijil saking Desa Sumberagung. Persisipun inggih menika Sumberagung Kidul ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Sujiat Mujiat disoting. Pramila ing mriki kawula badhe ngujubaken utawi matur dumateng panjenengan sami inggih menika wontenipun pagelaran jaranan campursari menika inggih menika nadaripun Kang Katiman ngoten Pak Katiman nggih. Khusus ngene iki wonten khususipun kature Pak Katiman khusus nadare Pak Katiman. Mbok bilih mangke wayahipun dumugi petak utawi kitanan badhe nanggap jaranan campursari ingkang weton saking Sumberagung. Walaupun menapa menika tangga desa ngremang bimbing nggih wonten sebab Sumberagung nggih wonten. Pramila dumateng para rawuh sedaya mawon panjenengan seseni mugi-mugi boten wonten wali nagih janji bumi ingkang nyekseni kaluwarana ing dalu menika Bapak Ibu nggih panjenengan seseni para pinepuh kakung sumawon sedayanipun ngoten nggih. Monggo kupate luar dipun napa niku luaraken mugi-mugi sak bibaripun nggih menika Pak Katiman lan sedaya putra wayah tansah winantu kasugengan winantu karaharjan. Monggo sami asesanti jaya jaya wijayanti kalis ing rubeda manggih rahayu rahayu ingkang sami tinemu. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados yuk semoga dipun aturaken Turangga Agung Saputra.
Tansang setya angeluri jaranane nengke campur sari Agung Saputra kang satu kang dadi same kabung sumber agung nyoto papanipun monggo-monggo samian nyang koyo Agung Saputra manggiya raharja kalisa sambika ya yo tansah setya angeluri jaranane nengke campur sari Agung Saputra kang satu kang dadi sumber agung nyoto papanipun monggo-monggo samian nyang koyo Agung Saputra manggiya raharja kalisa sambika ya jos tansah setya angeluri jaranane nengke campur sari Agung Saputra kang satu kang dadi same kabung sumber agung nyoto papanipun monggo-monggo samian nyang koyo Agung Saputra manggiya raharja kalisa ing sambikala
ngungkung tengara budhaling wadya manengkur gumuruh campur wur swarane gedhe gugel lampah kuda lan duwe panggopo sur tambur gong peri suling nang tarompet umyong mulahan kadya belakang ayo oh ya la ayo cas ayo ya ya Agung Saputra hati-hati lho ya lo hey tos jos ya ya oh jos ya oh yo yo bos yo ya jos Ut jos ya hey matu ya lo ya ya jos Ut jos jos ya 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 yo ya oh hey ya ya ayo ayo diparani ya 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 ayo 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 ya ya hey hey oh protap tomo mangkito gitu
Rut yuda drone lan anggono kang dadi prangkaman kanggo sasadara pandole kebyar nuju ing palagan ora rame ngebaki ing pagelar iya Ah. tuh Ah. iya ya jos
ya ya. Oh, oh, oh. Ya. Hoa. Ya. Oh. Hoa. Ye ye. Oi. Oi. Lo. Ye ye lo. Oi. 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 Lo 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 lo. Campur sari. Jalanan jalanan. Campur sari. Jalanan campur sari. Agung Saputra. Ha eh, ha eh. Hoa, hoa. Ha eh, ha eh. Hoa, hoa. Ha eh, ha eh. Hoa, hoa. Monggo monggo Pak Mas. Iya nduk, saya tak penake celana ya. Yo yo. Iya. Iya iya, kene-kene nduk rada maju ya. Arep lunga nganti aku ora lilo, kowe aja nekat. Aja maksa timbang kowe lunga, luwung urip larat asai. Lah kepiye? Asih, asih, asih. Lelelele. Dah. Gak apa-apa. Timbang kowe lunga. Ya. Dek, dek. Roti ilang
kok nyongklak. Heya, heya, heya. Di jalanmu mau. Impang. Oke, kembali barang dinasti. Ini sobat dari kuasa tuan rumah Bapak G. Ada juragan Eva. Ayo joget sini. Ayo joget sini enggak apa-apa. Pada takut semua. Jaipongan ya. Ayo juga sini nggak apa-apa. Dinasti. Urip sun lagi ketiban lintang, gemerlap cahaya sinar terang. Dasar nasib sun lagi kabaran, didemenin ning juragan impang. Rasa seneng sun ora kejagan, duwe demenan macem sampeyan. Wong ibu lebih berhitungan, ngupai sewakan badan seimbang. Goyang dong. Ada melodi dari Dinasti. Mr. X. Goyang ya. Ada sebelah sini boleh joget. Ayo joget sini. Ayo gak apa-apa. Juga kula demen sampeyan, coba kula sampai bleblekan. Ora tekan saja setikan, kekatonan biaya kaya ning mata. Dinasti. Yen bener kakak arep temenan, lamar kanggo pendamping sampeyan. Ngomong karo mimilan maman, lamaran sampeyan pasti diterima. Urip sun lagi ketiban lintang, gemerlap cahaya sinar terang. Dasar nasib sun lagi kabaran, didemenin ning juragan impang. Goyang lagi. Hey, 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 hey.
dihadirkan di sini memenuhi request dari tuan rumah, begitu Pak G? Trenggo Agung Saputra bersama Sari Budaya Blimbing. Monggo dipun aturaken. Oi, ya, ya, ya. Lo. Oh. Ayo. Ya, bos. Oi. Oi. Bos, here. Ya, boy. Yeah. Bos. Oh. Bos. Ngapura ing awak langon bebatan tanpa tepi merah basek meko mandok mitar ngubangi jagat ngulam doro ambo rongo gawe kono ratungkulmu bergagasan satemake nawa ngimpi ya bos bos ya bos ya bos yeah. Here, bos. Bos, ya. Lo. Yot, ya. Iya. Ah. Yo. Aduh. Bos, ya.
Os. Ya. Ah. Oh. Iya. Iki jarane ngati-ngati. Iki rodok perawan-perawan, rodok ayu-ayu. Yuk, semoga Agung Saputra. Hei, ayo. Us, ya. Lo. Ya, lo. Us,
das lo ae de ye lo ae o yo dos das lo ya lo yo das ya yo bos here cak mah yang ini mau jadi rubah mah tambah kapiyarsa swaranipun ler ombake samudra
Đó. Rồi. Good. Enjing pidhaku moro tambur peri kang maguru ngungkung binarunging klapya nyong tang agate kapi yarso swaranipun ler ombak ing samudra ya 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 Đó. Đó. Hey. La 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 la. Hey. Hey. Đó. Hey. Look out. Hiểu. Hey ya. Hey ya. Hey! Lo lo lo. Here, here. Yo, yo. Lo, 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 lo. Hey. Aduh. Ya.
Sayo rukun gumragut barang tumandang rampa jogete saya anang semake jangan tikeri senggak runtutan bosani tan nguji wani gawe sesemeng ati sayo
Kalamun weruh sliramu badan iki anane tan sareku rasa tresno kang tak endam sarwa mikir ati rapi
Bukas morone no bangunan. Lewat aku kelingan kepegange biyen tak goleren ing cagak gabak tulisan warna abang tanda isilakan jenenge gubuk asmara ingin kage tak dianggap tresno tanpa bantal tanpa kuasa kat abate katakan asmara gubuk Ban-ban. nganti besok ora bakal lali aku pokae gabak cerita tangka wengi nganti kaketrino catatan sakjroning ati datan luntur saya berhati aku kowe dadi karo warga lare Iya.